Sang lungeng kadung malengkung lir kawersan Pindha keswalukar kang pandrating Gusti Centara Kulup Pumon Raka Sura padha becik tekamu nggir. Ih. Kanjeng Ibu. Raja swan kula niring sandika. Sumengkeming pangabekti kula mawantu-wantu konjo paduka Kanjeng Ibu Betari. Ya perlu tak tampa kalih dening atiku. Coba saka iku kula migatine apa? Sumengko pengawak Badra tekaming kaiwangan Eka Pratana. Ana ngarsaning pun ibu. Aja peteng pasmoning wajanamu. Ibu. Kula sawaneng abiyantara mboten tinimbalan menika labet anggen kula. Ngrasaken panandang ingkang awratipun ngungkuli ketindihan bumi. Magepokan kalian putra mantu paduka bojo kula pun Yayi Hatnyarwati. Sampun setahun kula boyong saking Gyantipura dumagi Tradutresna. Nanging saknyatanipun ngantos ing kalenggan menika dereng kelampan atut. Dereng kelampahan nindakaken lelangining reh kridaning priya wanudya. Kados menapa menggawrating manah bot-botipun kula menika Narendra tinampik dening wanita. Wanci ingkang senggang kula sesek rembak ingkang putra pun Yayi Hatnyarwati piyambakipun prasaja. Turun nelados ing kula kados satataning garwa dhateng Sang Guru Lagi nanging menawi kula sembodo nyasakaken margi saking alun-alun Tradutresna dumugi Gyantipura margi wau jejeg datan paminggo. Margi wau jejeg datan paminggo. Kula boten kawratan senadyan pinten gedhong, pinten prau, pinten reya maragat minangka prabeya yasa margi. Anging sareng kula tangit-tang margi Tradutresna dumugi Gyantipura wau anrajang astana Gadamadana tanggining para leluhur Mandura. Mula tanggen kula badhe minangkani menawi kula sengsem dhateng Panembah. Kula kedah mboten ngrisak tandhi, nanging kula kedah pisah lan bojo kula ingkang putra pun Hatnyarwati. Nanging menawi kula namung nuruti sengseming raos, kula lestantun anggarwa Hatnyarwati nanging kula mboten ngaosi dhateng para leluhur ingkang nurun-nuraken ing kula. Langkung-langkung Astana Gadamadana menika satunggaling papan ingkang kedah dipun pepeti
putri sarta dipunaluri. Dinir kali wau, Ibu, Ibu, punjing kedah kula lampahi. Menapa kula awrat garwa kedah ngrisak astana Gadamadana? Menapa kula awrat astana Gadamadana nanging kedah pisah lan bojo? Jagat Dewa Bathara jagat pangestungka. Anak kunggir Buma Wonten dawuh Ibu. aja meneh nganti tok tindakake. Salagine kowe rasan wae wis dosa. Salagine rasan wae wis nandhang dosa. Aja kaget rasane atimu mengko sakdalimu saka ing kayuwangan Eka Pratala teka ing Traju Tresna kowe wis ora kepethuk kalawan bojomu Si Agnyawati. Jalaran Agnyawati musirna saka sadurunging kraton marga rengkat kalawan adimu Si Samba Buma. Rasing reksan nangkung ing japan kepadaning sing pasang soyen turit turut dadine anganuwi Dewa Bathara, Ibu. Kelampan menika ledok ilining toya kula ingkang kesandangan lepah. Babar pisan kula mboten nglepataken adhi kula Samba nanging kula ingkang lepat. Sestun temen kula ingkang dados kajang werdanipun dene mboten saged ningali dateng glagat pasmoning kajang Taruna. Panjenenganipun kula sampun ngraos nalika kula kaarak dateng negaring Gyantipura. Dawuh kula kaliyan pun Agnyawati wonten ing pendhapi ageng ingkang dipun sembah. Agnyawati menika sanes kula nanging adhi kula Samba. Sami sakula kelarapan sing manah kula nanging kula narimah Ibu, kula narimah. Alit kula mboten serik agengipun mboten runtik. Jen menawi kula kelangan bojo saged pados malih. Nanging menawi kula ketalan Samba mboten saged pados derek malih. Langkung menawi perkawis menika ngantos kawuningan dening Kanjeng Rama Prabu. Sinten malih ingkang anampi deduka kejawi namung kula. Ibu, kula lair tusing batos boten wonten raos menapa-menapa kejawi namung lega lila. Malah menawi kelampahan kula wangsul dhateng Traju Tresna pinanggih Samba babar pisan badhe kula dhawuhaken. Sampun ngantos lelampaning kula warga Ndrawati anjejer wirang sanggen-gen. Duh anak kunggir Buma. Jagat iki ora ana loro manungsa kang drepe bebuden kaya kowe. Mongko kae ana satumbuk dathuk sanyari bumi. Najan mung satumbuk jembaring dathuk sak nyari ambaning bumi. Sak mesine kudu ditata pecahing dodo, mutahing getih. Nanging sira katon lega-lega lahir batin.
yen ngono aja ndapel capmu ya kula yen lega sing lega tenan. Ibu, kula menika sampun sanes lare malih. Samukawis ingkang kula aturaken mboten namung wonten ing kesagaan nanging badhe kula dadosaken kasunyatan. Ing sampun kenawan ketadosan mekaten Kanjeng Ibu mangke kula nyuwun pamit saha nyuwun pangestu. Mugi-mugi lampahan menika awoh kabagyan. Ya kula aku mung bisa sesanti hayu rahayu. Ndereng sampe kok melang-melang rasaning punipu candrane kaya ninggal cabang bayono tepining balunggan. Nganti celeweran mas pane punipu yen aku nyawang kowe kula. Sakrukuting pulang kaleng sarema pinarasa sranira. Yen to dewasa nyandang lelakon kang ora salumrahing janma. Muga-muga nggon mangucap narima aja mung lelamisan nanging tuhanana eling yen sira Narendra sakabeh kang musta ngendikake kudu dadi kasunyatan kula. Ibu mboten perlu matos dhateng ing putra pun Brahma. Pamale kula nyuwun pangestu Kanjeng Ibu. Ya kula budal dina iki. Semubanglang karuna kadinetraning anggara sabdaning kukila ketungan lengkong leruseng pinepato petoke ngayam mono ngaposo kusumoring mlaing
sapa miyos-nyose nata-nata tekono sak njabaning taman Tradutresna iki wantine wis tengah wengi tombo inggih wis adalah lha kok inggih boten wonten damar ingkang murup peteng dedet limengan salebetipun taman mewah bebeteng ingkang inggilipun semanten wau menapa kula saged lumumpat paman. Wah, Bagong yak-yakane. Benar mlaku peteng ora nggo geni kok numbuk wae. Aduh, Pak, ngopo? Nyemplung kali aku. Bumeh dipancing wong ya aku. Dani wak bocah. Nek sing mancing wong wedok, aku yo manut wae. Bareng leno tak pancing genti dak. Yo gelem. Heeh. Ana-ana kelakon pancing-pancingan. Kok nggak tatulan karo gombal amoh? Aduh, paman salahipun kados pundi paman menika? Semenyo saka sawetara tak ndakne beteng iki. Pun Kakang Mbak Nyrawati. Waduh, paman. Oh, badhe semaput, paman. Kowe lha kok jebul. Saya dangu saya ayu. Piye? Kaya ngono kok grintuk kaya ngono. Biyen iki kepiye kok Kakang Mbak Nyrawati? Daup karo Kakang Prabu Bomo. Kowe lha. Ini barat kaya Martiga Suci didilat senggala. Oh, paman. Halo, Gong, mulai wong gandrung kaya tempaling ngono lho. Ngampet sithik ora kuat-kuat tenan iki lho sombo iki. Kowe banyer watak. Cekno wae ngono suwe-suwe lak nyombo terus. Nanging kuciwanipun kok wonten sabeting kaca gedhah menika. Aja ngamping-ampingi aku kaca gedhah ingkang ngubengi Hakim Remati. Bakal tak lebur sarana panah. Kangge kenging tiyangipun lha kula kados pundi, Paman? Kados pundi, Paman? Danapa iku manah rambut bae bisa malah kata-kata. Kandhane kepiye? Aduh, syukur, Paman. Tinggal, Paman. Mandra Samba ki saren, Ndara. Sareh kok saren, Ndara. Semingkira tak lebune kata gedhah kae.
kanggo pamit. Aduh. Nyuwun pangestu ya, Paman. Paman, nyuwun pangestu. Uripmu bebasan antik-antik ana pucuke ngeri. Ibaratnya kaya wong kang numpak graji. Maju tatu mundur adur. Maju keneng sebat, mundur keneng sanat. Kong, uripmu kaya ancak-ancak pucuke ngondel lho, Kong. Wala kayak jalan pelem ada kowe kae. Nyuwun pangestu, Paman. Aja pegat kaprayitnan ing batin kuwi. Langit dekat mungo paning saputra ing ukir marapatan sumirat neng sorating suryo mekran kulon salebeting Udyono Madyaradri wontenipun kula punika raja putring Jantipura garwa Prabu Buma ing asusile Dewi Agnyawati. Kewala Madyaratri palandhine dereng saged nyendra anggung kawisikan salebeting penggalih waneh kang ginagas. Lan kaya ngapa to kaget sing manah bupi bulat prataning Raden Samba mapan menika ingkang anggung inayun-ayun. Monggo laju kewala tindakipun ya pamanis lan sembani lain ngulon kaporo bol sang banget Raden ngantos pinanggih menika ingkang andalani sinten Dewa Bathara sinten mbah ora perlu ditakokke mung lakon iki wis ana sing ngiling. Telung prakara manungsa kang ora wenang ngawruhi Yayi Agnyawati siji. Temuning dudu. Oh. Tekaning kabegjan kaping 3 dibanding pepasten. Yen pinasti dudu sanadyan. Kaling-kaling ana Gunung Sapitu, Kepalangala Samudra.
Mesti bakal ketemu. Lakone ora beda kaya kang lagi sinandang iki, wong manis. Sampun seru-seru. Jawi katanyang jagi. Sapa? Para sasa ingkang sami dadi mriku kapet. Putra pupangipun sinuwun bumu. Inggih punika pun Keswaka. Oh iya. Lah, piye? Kados pundi? Wong loro iki dumadi saka catur netra. Catur tegese papat, netra mripat. Lili netra kang kapandhuk. Harusé ngrasa kasanan Bapak Lasmara. Yayi. Kenikmatane padha sinandang. Yen aku lara, Kula inggih tumut sakit. yen aku kepikut, Kula inggih tumut dados bandan. yen aku mati, Kula kepengin sarimbit pecah obong. oh ngono. Yayi. Ayo mempen ana patunggon. Wanti-wanti dawuh piwelinge Kanjeng Rama Prabu Bama. Aku kadhawan rumeksa pesareane Kanjeng Ibu Atnawati. Lha jebul kori ditutup rapet nanging aku kungu grenenging manungsa ora sifat priya. Lekas kang Tetira Nyolawati mau muka yen ora ana manungsa kang manjing durat moko nyidosne marang Kanjeng Ibu Nyolawati. Durat moko kang ngambabe utawa watakmu. Urungokno swaraku, aku iki putra Prabu Bama lan Raden Keswaka. Yen pancen kabeh ora padha ketuga metu saka patunggon, apa kelakon patunggon iki tak obong. Lan ndrowo temen. Tak jebol korine. Kula katur pamangkat kaca. Ya, Keswaka tak tampa. Lha bapak bisa ngaten pun nyuwun senjata pitulung. Sabeting patengganipun Kanjeng Ibu Nyolawati wonten priya ingkang manjing ngriku. Tupe kula jebol korinipun sampun kecalan lacak. Kula mboten mangertos ing pundi pajengipun. Kula paman, kula nyuwun biyantu paduka. Amikut drat moko ingkang anyidrosmi Kanjeng Ibu Nyolawati. Kowe bocah ngerti ngopo ora melu cawe-cawe wae. Tanpa tak teteng tak aling-alingi.
yen to kang wani cetorah cara wentah angewat Kakang Banyu Hatnawati ora lek coba mung Kakang Masing Paran Garuda. Paman Sombo mekaten tindakipun. Ya mapan para nyata. Paman Gatotkaca kok mboten kersa mikut. Kuwi dudu butuhku. Menawi tindakipun mekaten sampun pijak jempol gedhek lan antuk mangsa para ngkon ngaran ya. Ora kepikut Sombo Gatotkaca wae kudu dadi pandan maju sajangkar. Pecat nyawamu. Eman-eman bocah durung sira umurmu tekaning pati. Ayo tuturno bapakmu tekaning atiku. Ngadraken ketiwasan sinuwun ana apa pandat nyono? Latara. Lampaning ingkang mekaten menika kula ingkang tledor. Perkara apa? Mungkin dados ing kaweningan pilih karwa paduka Kanjeng Ratu Hatnawati sirna saking salebeting Catulaya. Alangkat kalian Ari Paduka Gusti kula ing Paran Garuda. Ya wis dadi ngopo? Margo kabeh mau aku sing luput. Upama biyen aku menggali Sombo kira-kira ora kedadian kaya iki. Aku narimo lair terusing batin antat nono pados pundi menika kok ngaten. Iya tak bela nono tanpa gawe wong belani kok mbelani wong wis padha senenge. Yen tak alang-alang ana tan murungu Hatnawati ya bakal mlumpat saka pepalan. Patimbang tanpa bobot ucapku luwung aku nglilakake bojo nanging ora kerja karo sedulur. Putra Paduka Gusti kula Raden Keswaka ugi seda perang kalian Ari Paduka pun Raden Gatotkaca. Iki lha salah Keswaka. Kepaneten nggonmu tanpa pitung. Ing atase bocah dengi sore kang durung ilang pupuk lempuyang wani nandingi Gatotkaca. Salagine aku wae aja jeneng. Menang tuwa. Urang sara dering yen to tanding perang lan Gatotkaca ya wis ora dadi ngopo. Patine Keswaka ndak anggap salah dhewe. Ing atase wani perang ora nyawang boboting mungsuh. Aduh,
Kados pundi menika. Wis to, aja prihatin. Malah dina iki kowe tak kongkon sowana marang Ndorowati ana ngersane Kanjeng Rama Prabu Bathara Kresna. Yo matur prasaja yen to lair batin aku ora ana rasa apa-apa, aja bamung lega-legawa. Lan perkara iki aku nyuwun marang Rama Prabu supaya dianggep kaya dek durung eneng apa-apa. Ya senajan lakon iki tinemune kisruh nanging ketesuraning Prabu Tresna ora bakal ngembet bot repot ing Ndorowati. Sanane matur ana ngersane Kanjeng Rama Prabu yen lakon iki nggone ranggapi supaya ora beda kaya dek durung eneng lakon apa-apa. Lan supaya dianggep ora ana lakon apa-apa. Malah banget panuwunku yen to samba ndak suwun babar pisan bakal tak dhawuhake kalawan Hatnyarmati kanggo nyerung kawiranganing praja aja nganti perkara iki kabar malih bangsa temah marabas nganti tekan mancanegara iba kaya ngapa ing semku yen to nganti kapireng dening para narendra sunitraku. Babar pisan sapa bakal tak pangku ndak tumpake rata ndak arah marang Ndorowati Hatnyarmati supaya dipangku dening Kanjeng Rama Dewaji dadi ujebku aku kepengin bebesanan kalawan Rama Dewaji dinggo ngamping-ngamping sarta dinggo ngaling-alingi aja nganti ana wong-wong kang padha ngamruwi kawiranganing sun. Aduh pinten kula wiwit jagat gemelar. Dereng wonten tiyang sabaripun ngungkuli paduka. Wis aku aja tak alembono. Mapan mengkono wis tak karepake. Dadi perkara iki becike mung kudu tak tindakake. Yen nganti ora nindakake marang parentah ingsun, apa kelakon kowe nampa pidana? Ih, kula nyuwun pamit sinuwun. Ndorowati Prabu Kresna tumingal sawaning kang putra Raden Samba Salimbit kalawan Dewi Hatnyarmati satemah duka kalangkung Narendra kang musamumpuni dhateng salilingreh samiskara agal empat wis kacakup senajan kaya ngapa lewuning penggalih paladine sinamuning samudana murih boten kawis tinggal bisa kadurangganipun mengkeraken suwanipun ingkang putra kalih
ora ngira yen dewasamu mung arep anyebar wirang. Kowe duwe tingkah laku kang nyimpang saka adeg-adeging kasatriyanmu. Ora mantra-mantra yen to sira putraning sun. Ora mantra-mantra yen to kowe putra nata Dwarawati. Watak pambekamu tanpa beda kaya traing ateplik. Upamane loro amung saudon, yen telu amung saurupan pengajimu. Senggala kang watake galak, budine nista, ambeke siya nanging kalah karo asoring bebudenmu. Ora ngira yen to kowe mlucut sangka ngembanan luput sangka kudangan. Yenggol maneh, yenggol kalawan kudang aku. Lah jebul mirip sithik wae ora. Saya mau gak kowe matu endi? Tingkah lakumu kang tanggep bener kuwi ndi? Langsung ledekno marang manungsa jagat iki. Yen wong-wong mau isih waras ponte ndriyane, ora bakal benerake marang lakumu kang nyimpang iki. Ana ngendi dununging panembahmu? Ana ngendi dununging kabangsanmu? Ana ngendi dununging prikamanungsanmu? Ana ngendi dununging panunggalmu? Lan ana ngendi dununging rasa kekulawarganmu? Duh. Romo kula nyuwun pangapunten Romo. Mapan sampun kelajeng-lajeng. Najan nampi adat kenging semanten agengipun. Kula dodo klepatan kula. Romo kula nyuwun pangapunten. Wis telas-tilasing janma ya. Nganti wis kontatan rasa manungsa. Bebudenmu tanpa beda kaya kang satuwana duwe sikil papat. Kowe ngerti sono? Sono kae gaweane anjeguk. Ewadene, sono mau bisa lulut satemah anjilma yen nyawang manungsa kang nate menehi kabecikan luwih-luwih isih ana tabet-tabeting waris. Lah kok kowe jebul ora ngono sapa? Bola kepiye? Aku lagi. Romo Prabu wonten pengandika ing ngadawa. Kowe ngerti macan? Macan kae wisane ana siung. Yen ula wisane ana ngupas. Yen ketunggeng wisane ana ngentup nanging kowe. Ayumu ora mengkurah ayu. Liring netra kajeming latimu, lekering ladono kabeh mawa wisa. Ora seneng mokal. Yen bakal akeh para satriya kang padha tok jorokake marang juraning kabilaring. Bakal akeh para satriya ingkang tok jongkongake ana gariningan kala murka. Bakal akeh para satriya kang padha tetel kasatriyane. Bakal akeh para satriya kang kelangan kawibawane. Akeh para satriya kang padha ludes kadarmane. Lan akeh para satriya kang wis klambeki kasempyok dening tingkah pakartimu kang dadi leketeking jagat glag-glag bumi panuksmaning dadalan. Aku sepet ngawang kowe. Letraku sepet nyawang kowe. Mandi kok pepungkuan. Aja ngadep yen tak tingali.
Patih Pantat ngono. Padha ra arep tekamu. Inggih. Raja Swan kula ngabiyantara paduka Gusti kula Kanjeng Sri Bathara. Sumung-kemeng pangabekti kula kanca padha paduka Gusti kula Kanjeng Sinuwun. Ya tak tampa. Apa perlumu? Lampanipun putra paduka Gusti kula ing Parangaruda. Miwah. Putra mantu paduka Gusti kula Kanjeng Ratu Agmanawati. Déning ingkang sinuwun Prabu Boma sampun kawuningan. Duwin sampun ketenangan. Priye mungguh tanggap tumanggape si Boma nggone nyawang lelakon iki? Kula ta. Pinten kula lumahing bumi kala pengakasa mboten cangkep balik. Satunggaling titah ingkang kedunungan luring budi kados ingkang sinuwun Prabu Boma. Boten wonten gelagat pasemon ingkang ngeget-geti. Ketingal bilih lega-legawa lair tusing batos. Dititik saka apa? Kula dipun timbali. Ingkang pisan ngaturaken pangabekti kunjuk paduka ingkang sinuwun. Lha. Pangabektine Ratu Gustimu si Boma terus tak tampa. Pangestuku wae yen kowe bali aturna marang Ratu Gustimu. Ih, badhe ngestoaken dawuh. Den mengasarajengipun kangge nerung pradanipun ingkang putra sinuwun Prabu Boma. Miwah kangge rumeksa kelurahan paduka ingkang sinuwun Indrawati. Gusti kula ing Parangaruda Raden Samba babar pisan badhe dipun dhawuhaken kalian Gusti kula Kanjeng Ratu Agmanawati. Raden Samba kapundhut dening ingkang putra sinuwun Boma badhe kaarak saking saking. Gusti kula ing Parangaruda Raden Samba babar pisan badhe dipun dhawuhaken kalian Gusti kula Kanjeng Ratu Agmanawati. Raden Samba kapundhut dening ingkang putra sinuwun Boma badhe kaarak saking Tradutresna. Dene paduka ing kajibah mangku Gusti kula Kanjeng Ratu Agmanawati. Ujubing bekalih putra paduka ing sinuwun Prabu Boma kepengin bepisanan antawisipun paduka lan ingkang sinuwun ing Tradutresna. Dene pangandikanipun mekaten wau lair tusing batos boten wonten raos ingkang runtik menapa dene serik. Ngono karepe Boma. Iya. Kelurahan Timbalan Paduka. Ya. Nganti sawetara ya. Dawa boten lawuh. Samba tak timbali. Samba wonten dawuh Dewaji pantat ngono teka mrene ngemban timbalan ingkang raka si Boma Nrakasura. Karepe Boma kowe lan Agmanawati
babar pisan bakal didhawuhake. Aja nganti ngurangi keluraning Praja Ndrawati apa dening Prajatresna. Sira bakal dilanting dening sedulurmu si Bima. Hatnyawati aku ingkang amangku. Karepe Bima mung mligi kepengin bepisanan kalawan aku. Lakon ingkang ala iki aja nganti malembar sumebar marang praja tetangga sumitrane kadangmu si Bima. Yen keteman mengkono tan murung bakalan jereng mirang. Waduh. Diwaji. Menapa kula mboten badhe manjing loropan. Menawi kelampahan kula dipun timbali Kakang Prabu Bima mboten wulung wonten ing negari Prajatresna kula namung badhe dipun pisakit. Raden, para kepaduka ing Sultan Prabu Bima menika benten kalian tiyang sanes-sanesipun. Samukawis ingkang kadhawaken dereng nate namung lelonyotan winaramisan. Nanging sadaya tartamtu dados kasunyatan. Tombo wonten dawuh. Apa kowe ora percaya marang aku? Kowe kurang percaya marang aku. Waduh, Dewaji. Kados pundi lampahan kula menika kados pundi Dewaji? Pantat nyono kula Raden. Rayo lahir batin yo Kakang Prabu Bima menika ndika ngono. Kula sampun tuwuk sarem. Mboten badhe matur lonyotan wah kula saged ningali menggah grakating pasmonipun ing neraka sinuwun Prabu Bima. Ih. Meningaten Rama, kula nyuwun pamit. So kula nyuwun pangestu Rama. Iya. Kandhana rasa kapercayaanmu marang pangwasan ingkang ngagawe jagat. Bonggelan. Mangger kula ngaturaken sumung kemeng pangabekti kula Kakang Prabu ya tepung gelang. Menapa menika? Aja nglalim yen to taun kepungkur siar dinate nonjok nawala parang pun Kakang. Lungane Samba saka kasatriyan Parang Garuda dipasrahake marang pun Kakang. Nanging tinemune ketemu maneh yen ketemu sisik melik meneh yen tak rungokno. Persajan wae cangkaipun Kakang ora bisa dadi jangka wekasan malah kakar wikar tanpa karya. Hari ngesi ora ketemu nggonku golek Samba. Oh Prabu. Pangestu Paduka putra pulunan Paduka Samba sampun wangsul ing negari Ndrawati. Wala ta. Syukur mangali bagian ngono. Wala yen ngono lante pangraitane Samba.
Lungane sanga parang garuda keh para kang padha prihatin samengko nadyan ora ketemu digoleki nanging bali karepe dhewe malah cara. Nanging piye? Sarimbit kalian putra pulunan paduka pun nini Hatrawati lho. Piye? Oh Prabu, kula mboten nginten bilih samba menika mani cacorah cara wentah. Hanindakaken astra lungayan. Wani angewat dateng bojonipun Boma inggih menika pun Hatrawati. Lampahan kaboyong sarimbit wangsul ing Nggorawati. Kowe lah bocah iki kepiye? Nyiyut ki praupane wong tuwa. Isin-isinake. Muga-muga perkara iki aja nganti keprungu Boma. Mangkagung sagung golek liru. Wanita menteri sing dipilih dening Boma aku sagung ndhaupake aja nganti kepatut gelo karo Satana Sumarang si Samba. Dereng mawon kumatur. Ketemben menika kula nampi swanipun pancat nyono. Lah apa to? Ngopo? Menggawe gatos samboyong putra pulunan paduka pun klub Samba. Lho. Ora apa? Sikajengipun Boma, Samba lan Hatrawati badhe dipun dhaupaken babar pisan. Samba badhe kalanting saking Traju Tresna. Dene Hatrawati kula pangku ing negari Ndwarawati. Udupe manah Boma kepengin bebesanan kalian kula. Lho, lah iki kowe iki kok sapa? Sampun iblis lanat ah. Sopo tak jaluk? Sopo tak jaluk? Yud. Wanti-wanti timbalanipun putra paduka sinuwun Boma kula kedah nyewanaken Raden Samaya. Boma kuwi apaku, kowe iki gedibu ping 17. Boma ponakku, Samba ponakku. Lakon iki mengko Baladewa sing mengko aja nganti wong sak jabaning rangka malu sawi-sawi. Kula menika abdi dipun utus dening ngabekaken kula kedah nindakaken kewajiban menapa sak mesinipun. Ibu-ibu mulai ngantos kula mboten angsal damel tetukanipun sinuwun Prabu Boma dhateng kula. Ora iki. Sapa tak jaluk? Sapa tak jaluk? Kula mboten saged ngaturaken. Tak poro gancang wong iki.
Pancatyono aku bali wae marang Ndrawati ya. Kowe latar. Ongkon dilarani ake awakku. Raden Samba pancen kowe wisa donya. Lho kok ngono? Upamane ora jalaran kowe aku ora dipala wong Mandura. Penyotra kergeng jagat gelai-gelai bumi panuksmaning jajalanan. Ora wani karo Prabu Baladewa piwales kumarang kowe. Paman Janaka. Wonten sabiyantunipun Paman Janaka pun pisaket dening iblis Pancatyono. Pancatyono, wonten dawuh. Aku sapa? Nggih. Paduka Gusti Kule Madukara. Lupute apa kowe wani milara sombong? Oh, kula boten menapa-menapa. Kowe manungsa kang pengawak diu. Aja takon dosa kok tak perung kupingmu. Waduh. Nyuwun pangapunten Gusti. Lantaran jebul. Ora ngerti sangkaning bilahe kupingku pedhot. Nyuwun pangapunten Gusti. Mbok ra idep. Kupingmu bakal tak templek layang penantang. Aturna marang ratumu Prabu Bama. Tak enteni marang Ndrawati. Aduh Gusti. Wonten dawuh Paman. Aja samarasaning ati mayuh tak terake bali marang Ndrawati. Aduh Paman sumangga kula dherekaken Paman. Jeli-jeli kaya bocah ning apa Pancatyono. Wong gerang wis dadi patih. Tak kongkon boyong adikku Samba. Kowe bali marang Tratu Trisna ora bareng Samba kok malah bengok-bengok kaya lampor.
Nuwun. Kula sowan dhateng negari Indrawati. Wiwit ngelacak dumugi Stinggil. Kula sampun lampah dodok. Dumugi ngabyantaranipun ingkang Rama Sinuwing Indrawati kula nyembah kaping 1000. Bener. Marga Panjang Rama Indrawati kuwi pepundhenku. Ingkang ngukir diwaragaku Raden Mokalaja ta ingkang kuwi senajan aku wae. Omane lakon aku sowan bakal nyembah sesedokan. Endi Samba? Jenenge mawon kula matur. Maturaken Purwamati Wasana nalika ngune kula ngemban dawuh. Sampun kondring ngersanipun ingkang Rama Sinuwing Indrawati lan sadaya wau dipun tampi kanthi legawaning penggalih. Allah taala. Aku pitaya yen to Kanjeng Rama wis bisa nanggapi panyuwunku. Banjur Lampan Raden Samba kula baya. Apa isih ana sakjabaning Stinggil? Kula titihaken reta, cocok upaman tok titihake reta, jen Samba iku adhiku. Samba iku adhiku, Samba iku manungsa kang tak tresnani. Nganti dheweke nindakake sawiji-wiji kang nyimpang saka utaman wae aku wis lega lila lan tusing batin. Lampan kula boyong samargi-margi kula lus-lus. Nang dipun tungka ingkang paman Gusti Kuleng Madukara. Ya. Aku pitaya yen to paman Madukara kena ora duwe penggalih apa-apa. Raden Samba dipun pundhut. Kira-kira ora tega. Nyumurupi lungane Samba.